nang paran kudu yo ora. Age aku sing wis awake koyo ngene tetep tak nderekake marang gustimu kok kowe arep bali graya. Nek dipikir weteng kowe serendah-serendul. Nah ora kowe ki ora meteng wong betengmu pancen yo gedhe kok ora. Yo wis. Saya prayu gak nonggonmu lenggah pun kakang tak metu njaba tak temonane adikku Sugriwo. Kaping Prawandawa gumregut magut ing ayuda nungsung pawarta Kirapati nungsung murtara bocah Tumenggung Yudapati kula nuwun wonten paring adawuh Regiyana Patih Candrapati kabeh para prajurit kula wis padha ngadhep kabeh para tetungguling Senopati sampun kang abdi Tumenggung Renggapati Andokopati Wanengpati Suropati sampun sumadiya. Yen panjenengan padha sumadiya sumurupa dina iki ing kraton Gokis Krendha ana para gawi. Sejati pancen dadi pangarep-arep Gusti Muraden Sugriwa ing supaya banjur digoleki wusana. Durung anti digoleki wis kundur. Kunduri Gustimu ora bisa nimbulake tentreming penggali Gustiku sinuwun ing Gokis Krendha malah bisa nimbulake trenyuh penggali Gustimu awit bakal nyuwun supaya Gustimu Kanjeng Ratu Dewi Tara Kasih gelem ngladeni marang Raden Sugriwa diparingi keterangan ingkang akeh-akeh ora ndarenge dadi ngendikane Gustimu malah nengake kati monggo
nganti kaya-kaya kurang kuat dadaku satemah aku banjur ngaturi wangsulan. Sakwentara dadi klera-kleru. Nanging sakwise mungkur Gustimu Raden Sugriwa, aku nampa dawuh. Supaya aku matur marang Gustimu Sugriwa, lerem sakwentara dalaran Gustimu Kanjeng Ratu bakal diparingi dawuh marang ingkang sinuwun Sri Buminata ing Wekisgendro. Kersa ora kersa bakal diparingake marang Gustimu Sugriwa. Wah, ana-ana wae. Nanging kula kinten kok ingkang mboten dalan menika malah Raden Sugriwa. Lajeng penyampun Rakyanopati mboten kepareng nglajengaken klenta-klentu yen jane ora kepareng. Sakmenika ngaten kemawon. Yen saged dipun peper penggalipun wa semanten. Dados klenta-klentu mboten menapa-menapa. Panjen ing pangajap aku kudu mengkono. Aku kok ora mergo wani marang kadange sinuwun, nanging mergo aku kewajiban ingkang njaga negara awit mbok nawana kedadian rusak negara. Ngurbanake para kawula senajan to kuwi kadang dalem ingkang sinuwun iku kewajibanku, ya iki tanggung jawab Patih Neri. Ingkang angka loro pancen niat bakal tak coba sepiro kekuatan Raden Sugriwa. Kok gebangan temen nggone ngewak-ewakake. Samun mumpung Gusti kula sinuwun Prabu Subali mboten preso. Pun caketi saged pun rembaking kali saya syukur wa semanten mboten budi sembadani bonggo dirampungi sing padha ngati-ati kabeh para wadya bolos pesiyaga gegaman aja raga-raga maju yen ora tak dawuhi sedhiko-sedhiko yo. Kang mangawur-awur manggang tinon lir tengaraning prajurit kong maguru kong so Jembawan. Kula Raden, anjane upama ta kowe iku ora gebacut kewulu karo aku. Wegah ngejak kowe kuwi. Wis ora ana gunane klumbrak-klumbruk. Tinggi. Mongko mati nimbulake rugiku yang ngejak kowe kuwi. Paitane paitan apa wing brengos-brengos tok. Wis coba. Kepengen udut jaluk. Kepengen mangan jaluk. Mongko mbuncengke ra iso. Ih. Yo gunane apa kowe kok ngono kuwi? Iye istanipun namung kepareng nderek panjenengan jerewit jaman saking ing pancuran manik panjenengan ingkang kula dherekaken. Lajeng kados pundi menapa sampun pinanggih kan ingkang raka Gusti kula Subali. Wis.
nanging bola bali kakang sebali panen ketek sing merengkel aten-atene. Mbak Ayu Dewi Toro tak jaluk. Nian gunung mimunu kaya-kaya ngulung ki. Nanging batin sini jalan ngulung aki kaya ngenyek karo aku. Iyi. Pati sing gumede kumingsun cuman toko ngedekake saya buruk perang, saya buruk pilih. Lah apa yuk meripati ramroh ni aku kisduri lanang sing diderek aki apa yuk cenanangan. Iyi. Mbok ngaten Raden panjenengan menika piyantun ingkang binetoro traing nalendro utami yen ngendika menika ampun ngantos kasar-kasar mangke mendak dipun tulodo dumateng tiyang sanes kepiye kowe ngandani aku kon mlathok siramu wong kuwi dewa tak dhewe-dhewe tak kandani ora usah ngandani agek ngelmu wali songo dhewe-dhewe kok apa meneh penemu menungso ngomongi wong guneman kasar-kasar ya ben awak-awake dhewe kok kowe sing salus alus so. Aku ora iso alus. Ih, ih. Tampeng sisan. Waduh. Tampeng iki dikapakake. Kok sajak kowe ngeri temen. Kowe tak du karo balane Kakang Subali wani ora? Wah. Mboten wantun. Wong brengose caplang. Karo kerengan kok ora wani. Le bedhedah-bedhedah iki jur ngopo? Wong kula gesang menika mboten badhe kula gegulang pancakara. Angudi dumateng kesaenan. Gayuh kautaman. Gayuh kautaman nyatane kok ora tau mersudi karo ngelmu kok dadi bisa kandha gayuh kautaman. Dripun gayuh kautaman kados panjenengan menika. Menika yen panjen badhe mersudi lan ngudi gayuh kautaman badhe mboten mesubrata arep ora semedi nayan panjenengan kersa ngurbanaken tetulung dateng sinten kemawon ingkang nandang keserakat menika sami kalian gayuh kautaman nyukupi butuhing liyan menika ya ateges gayuh kautaman nyenengake wong menika ya gayuh kautaman saminipun kados kula kepengin remen-remen nanging nyatanipun biaya mboten cekap. Penjelasan sing nglenggono inyo iki nggo urunan. Menika gayu kautaman. Oh, ora gugu. Kautaman ngejak melarat kok ngono kok. Wis. Cukup ora cukup kowe golek dhewe. Nah, ora tenan. Payah iki. Remuk iki awakku. Ora ana kedadian lek ngarang wingi kae. Kowe kok anggere ora wani tak du karo balane Kakang Subali aja takon dosa. Ida-ida dewi. Ih. Ih, wantun sampun. Yen panjen wani dipethokake terang iki mung ora dulungake Mbayu Dewi Torak bedah. Oke sekarang. Apa keperang guling satru bawat nyobentarmu ulat risang surang gongkoro Pati Candrapati, ih wonten dawuh Raden.
kowe yen pancen kepengin dawa umurmu aja cumentoko melu-melu ngukui Mbak Ayu Dewi Toro. Raden, kula keparang munjuk atur. Mboten kok ateges kula badhe ngukui dumateng Gusti kula Kanjeng Ratu. Namung kula ngaturi prisa dumateng Raden Sugriwo. Panjenengan menika satriya muda. Dasar Kanjeng Roko menika tunggil Rama, tunggil Ibu. Upami wonten kedadusan panjenengan lajeng dipun ladosi Gusti kula Kanjeng Ratu. Menapa mboten menggali lingsem ing atase duwe pertimbangan wae kok nganti ngrebut garwaning sedulur. Wonten ngriku menika mbok iki kula aturi ngagem. Menapa mboten ndadosaken kucem dumateng Raden Sugriwo. Wis rasa medang. Isin-isin apa? Sopo sewani isin-isin keplak temenan. Padha disenenge ora isin-isinan. Mengkari Kakang Subali lilo utawa ora. Apa dianggap aku ngerebut bojone Kakang Subali nyu elek? Aku dianggap ngerebut bojone Kakang Subali banjur asor budiku. Pate goblok ora. Tondo aku moncer kaprewelane. Ditresnani karo sedulur tuwa. Dewe iso momong karo aku. Jare sedulur tuwa kudu bisa momong karo sing nom. Angatem niku kedah mespadaken sing dimong. Yen panjenengan sekirane sing dimong kuwi apik-apik, yen perlu dilabuhi pati, awit ing kono labuh dumateng kebenaran. Nah yen tumindakipun panjenengan awon, menapa kelampah nyoroko bakal momong karo wong sing tumindak ala ngujo kamurkaning sedulur kang tumindak ora bener. Iku laturi mendo Raden, kengabdipati menika anggenipun matur sampun. Kowe ra sampe usul. Ora ana gunane le matur. Ngestakaken dawuh. Kowe iki di resiki yiyitmu barang ya ora. Ora ngrumangsani. Ing ngaten menika ikan karana kula rak daran nampi dawuh kowe adusa ngaten. Ana para gawe ya ora iso ngewangi-wangi malah menging-menging. Amri prayogi. Prayoginipun. Nek kowe sing dikarep ngodor wae. Nek kowe sing dikarep ora gelem bantu malah ngilekake. Nggih. Istanipun saking penuwun kula menika ampun ngantos panjenengan wantun kan kadang werdo. Mingkali dulungake apa ora Kakang Mbok Dewi Toro? Saged kula caosaken yen wis gemlinding sirahe Wrangka dalem Gokis Krendho Candrapati tau gateng sira wong sewu. Sembawan, wonten dawuh. Iki ora melu perang ati-ati kowe. Ijai tak temenan. Janipun kula menika sampun trimah nglokro mawon. Yen gadawan perang menika sampun mboten patos gedhebi. Upami to wonten ingkang maringi upah kowe perang otak opahe kula trimah nyuwun opahe mawon. Anggenipun nglampahi perang trimah mopo. Ora wani karo Pati Candrapati. Muni ora wani ngono. Ayo muni. Pantun, yen pancen wani dal wae, ora iso ngundurake prajurit kok mbok Krendho. Ija-ija kowe. Wah, wis. Momong piyayi-piyayi sing pekok mongko nasar. Angel kok golek wong sing nasar ngono kuwi. Iye nyuwun pangestu mangke kula labrage tiyang Mbok Krendho. Ora gelem ngundurake ngati-ati sagah. Thank you.
wakyut kelar. Ong kyo prawoso pinarwoso. Patih Candrapati onong paran yen kena tak pringgake becik kowe saiki semingkira Gusti kusinuwun ing Wekes Krendha datu tedhak mrene supaya pepanggihan marang Raden Sugriwa. Kowe kapi Jembawan, iya rikala semana iki pepatih ing Pancuran Manik tak kandhani. Kowe ora usah melu-melu, ora usah banjur melu campur tangan urusan iki. Yen kena pringgake becik wis semingkira mengko mundhak katut dosamu marang Raden Sugriwa. Ae ora peduli. Aku ora wani musuh karo kowe ora wurung malah dikepleki dhewe aku. Ningari kowe gelem semingkir ora? Ora gelem semingkir rawi-rawi rantas malang-malang putung. Bisa tak bodol barisan sangka ing Wekes Krendha tak nggo giateng sirang mangsa babo. Patut banget sing jenenge Patih Candrapati pancen bola-bali wulangane Gustiku Prabu Subali winasis peperangane mumpuni olah kridaning yudha pancen dedasar pan serep kadigdayan ayo saurare bendino diwejang beda karo Gustiku Raden Sugriwa mejang meneh gelem mejang lunga wae mubeng sing tanpa ana tujuane. Lah tekan tundhone kurang prihatine. Beda karo Gusti Kusu Bali. Gentur tapane sering tindak ngupaya tuladan ngeningake cipta. Panjen wong lunga iki werna-werna. Yen lungane lunga becik ngudi kawruh ya ndilalah. Lungane iki bisa oleh pengalaman. Dadi wong lunga iki panjen apik tak rasa-rasa. Nih sing ora oleh lunga-lunga kurang pengalamane. Kuwi terange nang kono. Zaman Gusti Kusu Bali kerep tindakan pengalamane pancen ya mumpune munggu ing kaweruh. Haning kae wing ubak-ubak lunga ming mubeng wae ngunder. Nah, tekan tundone kurang pangertene. Nah, kuwi nang kono. Aja takon dosa gamanku tampan tak tamik dodo pecah dadang mongso urung.
putri gumulung mangrempak ing wadya makiri rero nanggono ronanggono ronanggono gawe kelar sira wang-wang Jembawan, wonten dawuh. Menang mau kalah? Kawon. Sampun kula reka daya kados menapa kemawon tetep mboten sasap. Kula betaken godo. Kula antem godo kula mbeleng kemawon. Malah godo dipun saut. Dipun gebakaken dateng kula. Nyumanggaken Raden kula mboten kiat wah wis nggawa kanca munyuk ming cungar-cungir ora ana gunane lha kowe iki yo niatmu kan nyambut gawe apa coba kon perang rawani kon bawa ra iso coba nyumanggaken sinuwun kula mboten saged anglampahi dawuh malayan saged panjenengan mbok inggih kula terima nunggal kalian ingkang raka sinuwun ing Gokis Kerendo murih prayoginipun lan kiat ing peperintahan kraton Gowangkis Kerendo. Oh, serasa kowe ngomong karo aku.